Bismillahirrahmanirrahim. Ngeten. Wingi niku lak nderek tasih nderek dateng yustahabbul insat fi halil khutbah. Disunnahkan diam memperhatikan nengklengake di saat si khatib sedang berkhutbah. Awal kaul qadim mengatakan tidak sunnah tapi wajib. Jika dalam kondisi khutbah kok sampean omongan, maka haram. Berdasarkan dawuh Gusti Allah Ta'ala, wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Ketika Al-Quran sedang dibaca, maka dengarkanlah dan perhatikanlah. Sing dimaksud Al-Quran adalah khutbah. Ketika khutbah, di situ di dalamnya ada Al-Quran. Ketika khutbah dibaca, maka dengarkan dan perhatikan. Niku sing dinggo hukum omongan saat khutbah hukume haram. Dan apa yang disampaikan Rasulullah dawuh, idza qulta li sahibika yaumal jumu'ati wal imamu yakhutubu ansit faqad laghawt. Ketika si khatib, ketika kamu berbicara pada temanmu pada hari Jumat, sedangkan imam saat itu sedang berkhutbah, maka kamu perhatikanlah, mestinya kamu memperhatikan khutbah. Lah kok malah kowe omongan karo kancamu, faqad laghaw, maka kamu benar-benar orang yang sedang laghaw. Wong sing napa? Dosa. Wallahu al-ismu. Makna al-laghat adalah dosa. Ini hukum yang mengatakan bahwa berbicara di saat khutbah hukumnya haram. Kok iso maknani lagon kan nganggur, tidak ada arti. Kenapa kamu artikan dosa? Ini karena Allah juga pernah berfirman, walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Orang-orang itu mengo bahasa Indonesianya apa? Berpaling anil lagwi dari dosa. Berpaling dari dosa. Al-lagwi dimaknani dosa karena ada dawuhnya. Sedangkan kaul jadid mengatakan bahwa bicara saat khutbah itu tidak haram. Ansit wal insat artinya memperhatikan, itu hukumnya sunnah. Apakah punya dasar? Punya. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Anna Utsmana dakhala wa Umaru yakhutubu. Di suatu ketika sahabat Utsman masuk masjid, saat itu sahabat Abu Bakar sedang berkhutbah. Faqala Umar, sahabat Umar berkata, ma balu rijali, sahabat Abu Bakar, ma balu rijali yata'akhkharuna 'anil nida. Faqala Utsman, saat itu sahabat Umar sedang berkhutbah, yang masuk masjid sahabat Utsman. Sahabat Umar marah padahal saat itu sedang khutbah. Ma balu rijalin yata'akhkharuna 'anil nida. Apa yang mereka pedulikan sehingga terlambat dari adzan, panggilan adzan? Apa yang mereka pedulikan sampai mereka terlambat mengakhirkan dari adzan? Maka sahabat Utsman matur saat itu sahabat Umar sedang khutbah, ya Amirul Mukminin, ma zittu khina sami'tu nida an tawaddu. Aku tidak ma zittu khina sami'tu nida. Ketika aku mendengar adzan, aku ora gawe-gawe apa-apa, kejaba saat itu aku jek wudu. Sehingga masuknya telat. Maksud artinya di sini saat itu berarti sahabat Utsman sedang bicara di saat sahabat Umar sedang berkhutbah.
Ada satu dalil lagi bahwa niku wau Kanjeng Nabi saat itu sedang berkhutbah, ada seorang laki-laki masuk masjid. Kanjeng Nabi saat itu sedang berkhutbah, ada laki-laki saat itu Kanjeng Nabi menerangkan tentang kiamat, dan ada laki-laki saat itu tanya, mata sa'ah, kapan kiamat ya Rasulullah? Kok nerangno kiamat esok tekane esok kapan? Saat itu Rasulullah marah, padahal fa'au ma'a annasu ilaih bisukut. Wong-wong wis do ngeling meneng ning falam yaf'al wa adal kalam. Wong lanang mau ra gelem meneng malah bulan baleni omongan. Mata sa'ah Kanjeng Nabi. Sok kapan dina kiamat Kanjeng Nabi? Maka Rasulullah langsung dawuh marang wong lanang mau. Napa? Waihaka. Cilaka kowe. Ma'adat telah. Wis disangu apa? Persiapanmu apa kanggo ngadepi dina kiamat? Qala hubbullah wa rusuli. Yaitu sanguku mergo aku seneng Gusti Allah lan seneng utusan. Faqala innaka ma'aman ahbabta. Kanjeng Nabi dawuh, ya nak ngono kowe bakal kumpul karo wong sing mok seneng. Hadis riwayat Imam Baihaqi dengan sanad yang sahih. Qaul jadid mengatakan tidak haramnya berbicara saat khutbah. Ini segi dalilnya bahwa Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mengingkari saat ada laki-laki sedang bertanya. Seandainya omongan payah khutbah niku haram, mesti Kanjeng Nabi ngingkar. Wis meneng iki khutbah atau bagaimana? Nyatane Kanjeng Nabi jawab. Nah itulah bicara saat khutbah tidak haram, hanya tidak bicara saat khutbah hukumnya sunnah. Wa yajuzu lan menang opo al kalamu, kalam omongan qabla syuru'i ing dalem sadurunge tumandange khatib fil khutbati ing dalem khutbah wa ba'dal faraghilan ing dalem sakwuse rampung minha saking khutbah wa qabla sholati lan ing dalem sadurunge salat Jumat. Omongan diperbolehkan sebelum khutbah dimulai. Pamane durung khutbah jekno omongan. Tapi ojo omongan bab donya ning jero masjid. Karena omongan bab donya ning jero masjid niki hukume haram. Utawa khutbah wis rampung niki nggih kena omongan. Atau sadurunge salat Jumat, khutbah wis rampung durung salat. Dawuh sapa Syekh bil Mursyidi ing dalam kitab Al Mursyid. Hatta fi halid du'ai hingga ing dalam tingkah donga lil umaroi ing dalam tingkah ndongaake lil umaroi maring pemerintah. Au fima utawa iku tetep ing dalam barang bainal khutbataini kang ing dalam antarane khutbah loro. Khilafun utawi ana khilaf. Diperbolehkan bicara sebelum dilaksanakannya khutbah atau setelah khutbah atau sebelum sholat, itu tanpa khilaf. Pengarang kitab Al Mursyid mengatakan boleh bicara sampai pada mendoakan pemerintah. Jadi ketika khatib berkhutbah yang kedua, mulai donga niku kan ana ndongakno pemerintahe kersane adil ngoten. Lah ijeh ndongakno pemerintahe ngono iku ijeh kena omongan. Ngono nek wis ndonga kanggone wong muslimin muslimat berurusan akhirat niku wis ora kena omongan. Atau boleh bicara di saat di antara dua khutbah. Pas dua khutbah kan candle, ngono iki kena omongan. Ning pendapat niki khilaf, artinya ada yang tidak membolehkan.
wa zahiru kalami syekh utawi zahiri kalami utawa dawuh syekh annahu iku annahu sak temene kalam iku la yahrumu ora haram apa kalam. Jadi zahiri kalam di waktu-waktu yang disebutkan tadi itu tidak haram berbicara. Wa bihilan kelawan dawuh la yahrumu jazama mesteake sapa Imam Nawawi fil Muhadzabi ing dalam kitab Al Muhadzab wal Ghazali lan mesteake sapa Imam Ghazali fil Wasiti ing dalam kitab Al Wasit. Berkaitan dengan tidak haramnya berbicara saat khutbah ngono iku mau atau di tempat-tempat yang disebutkan di atas tadi, hukum itu dipastikan juga oleh Imam Nawawi di dalam kitab Al Muhadzab, dipastikan juga oleh Imam Al Ghazali di dalam kitab Al Wasit. Naam yo bener jarine kalamu Syekh. Apa yang dikatakan oleh Syekh itu tadi benar. Fisyamili terdapat di dalam kitab Asy-Syamil wa ghairihi lan ing dalam liyane kitab Asy-Syamil ijra'ul qaulaini utawi lumakune dua pendapat. Di situ walaupun ada dua pendapat tapi kelaku ning ngene hukum tidak haram bicara di saat khutbah. Tapi nak ndelok dawuh-dawuh kaul qadim ya nek ora penting tenan ya aja omongan. Summa hadza nuli utawi iki khilaf fil kalami ing dalem omongan alladzi ya kalam la ya ta'allaqu kang ora ana hubungane bi kelawan alladzi apa ghordun sejo muhimun kang penting najizun kang lestari utawa langsung dilaksanakan. Terdapat khilaf di dalam pembicaraan. Artinya ojo omongan kejaba omongan sing ana hubungane karo sejo sing penting sing harus dilaksanakan saat itu pula. Jadi nek iso upamane omongan sing ana sejone tur penting tenan keadaannya harus dilaksanakan. Contohnya fa amma idza ra'a mongko anapun nalikane ningali sapa wong akma ing wong buta ya kok ukang kejegur sapa akma fi bi'rin ing dalem sumur au aqraba utawa ningali kala jengking nadaba kang gremet ala insanin ing ngatasé menungsa fa angdarahu mongko meden-medeni sapa man ing insan au alima utawa ngerti sapa man doliman ing wong dolim yatatollabu kang nuprih goleki sapa dolim sakson ing wong suwiji bi ghairi hakin kelawan tanpa hak ka'arifil aswaqi kaya kepala pasar wa rusuli qadatir rasalan utusane penghulu kang trima suap fala yahrumu mongko ora haram apa kalam bila khilafin kelawan tanpa khilaf. Contone omongan sing penting banget iki pas sampean Jumatan khotib sedang berkhutbah jenengan delok njaba asale yo ngrungokno khutbah sakpore tapi kari-kari ana wong buta mongro ning gone masjid, sisih masjid iku ndadak larik kalen kaya semampir ngoten niku. Nah, ndekne mlaku lurus. Iki nak sampean gak ngelingno ndekne kecemplung kalen. Kena kapro sampean omongan. Gus, kalen ngarepmu kalen. Jenengane sapa Jo? Karepmu kalen Jo. Kurang banter khotibe melu sesan kalen. Ngoten niku ora apa-apa. Utawa sampean weruh kala jengking gremet marani wong, marani kancane sampean. Kira-kira nak wis nyenggol awake wong sing diparani mesti kala jengking mau terus ngentup. Jenengan kena gembor-gembor. Gus, kala jengking burimu lho.
ngoten niku. Kena. Utawa weruh wong zalim incang-inceng ning nggone masjid lek cedhake sampeyan. Goleki wong kanthi ora bener sisan. Ndekne niku mbah dep kolektor mbah apa. Wong wayah Jumatan goleki wong. Contone kaya lurahe pasar. Kepala-kepala pasar sing dolim. Utawa utusane qadhi pengulu sing nampa suap. Goleki wayah Jumat. Kena sampean. Wonge ra Jumatan. Lho kok ngapusi? Lho yo ngapusi ana sing oleh kok nggo nyelametno wong. Nak niku kan wayah Jumatan. Wis utawa sampean ngene wis engko bar Jumatan meneng ngono khutbah kok omongan. Lah kowe ya goleki wong arek. Meneng aku tak goleki kowe meneng ae. Ah ngoten niku. Iki fala yahrumu bila khilaf. Ngoten niku mboten haram dan tidak khilaf. Wa kadzalan kaya mengkono fala yahrumu law amara lamun perintah sapa wong bi ma'rufin kelawan amar ma'ruf au nahyan utawa nyegah sapa wong ang mungkarin saking kemungkaran fa innahu mongko sak temene amar ma'ruf nahi mungkar iku la yahrumu ora haram apa amar ma'ruf nahi mungkar qit'an kelawan mesti. Utawa amar ma'ruf nahi mungkar wayah ana khatib khutbah jajape ning ndi ape ning pasar wis kadung khutbah kok wong ora keman Jumatan kene lho Jumatan rene khatib khutbah ndekne gembor-gembor mergo paijo liwat ngene lho Jumatan siapa ning ndi ape kulaan lho kok bar Jumatan engko tak kulaan sedelok lha wis bar ngene wis amar ma'ruf. Oh, ngoten. Utawa nahi mungkar. Ya sembuh kluthuk bubar sik Jumatan. Ayo. Kalau khutbah meneng. Lah kowe kluthuk terus kok ayo. Nah, ngoten niku. Ora haram, pasti tidak haram. Wa qad nasalan teman-teman ngenas ala dzalika ing atase mengkono-mengkono annahu la yahrumu sapa Syafi'i, Imam Syafi'i. Wattafaqolan mufaqat alaihi ngatasé dalik sapa al ashabu ulama ala madhab Syafi'i. Yang seperti itu sudah dinas oleh Imam Syafi'i dan ulama-ulama madhab Syafi'i sepakat atas hal itu.